Dengan anjing bisa lembang. kita mau orang Bangkarang Sinom beli Yang ke siapa sih aku? orang aku desa jebak lagu nang batur ba kita magel sing orang ngalelan Masa bisa karang sinom masa bisa dilanjut gini Kang tidak pasti nembang bol wis aja wae Kang delengaken carane ko Bisa pidato ko. bisa delengaken carane selamat malam dan jumpa kembali tentunya bersama Binar Remaja Indah. Titian hari-hari nan berganti berindah romantika menggurat panorama dalam suka itu semburat warna duka. Begitu juga dijumpai kita kali ini bersama hadirnya Karibina Remaja Indah. semburan bol semburan Raimu aja marak-marak raimu anak. Sudah aku dagang obat pul. Aduh bisa dagang obat maning platak mas tidak Menabrak baik ko. ya kuwi carane pidato MC ko Pidato ka na. carane kumungkul sirane delenge aja parak-parak sing kadoa waduh suruh ngarepan sirane dilanjut beli ya Blok. Ayo. ku kan coba mengurai suasana khusus di sekitar kita dengan membawakan tumbang-tumbang yang saya sudah request dengan segumpal asa semoga anda Karibuna tercinta dapat berbahagia tentunya. Dan juga tumbang-tumbang ini saya bagi-bagikan terutama buat bapak pemangku hajat sekeluarga, kanggo bapak ibu undangan orang ketinggalan terbingkis kembali kanggo pengobeng lanang karo pengobeng wadah timbus sere geding, orang ketinggalan kanggo adik Kang Rijal Dewek Jaya, kanggo adik Kang Rijal, semoga pada kesempatan malam yang berbahagia ini dapat berbahagia selalu tentunya. Orang ketinggalan disapa salami kanggo Apa yang ulis? kanggo Kang Ulis, Ya Kang Ulis. terus kanggo siapa maning? Karo Mimi Rizka. Mimi Rizka, Papai Rizka. Papai Dani, Mimi Dani, iya, Papai Dani, Mimi Dani, jajan tukaran bayakel, sis akur, tadi menusa. Ayo Kang, bukan sampean garap nyalam-nyalam yang gede kesempatan Kang, sampean Kang. ya kita mah ketemuan gini boleh ya anggo Kang Ulis Telaga Sari dihormati Iya, Kang anggo Ulis. pelindung kita ayo dihormati mumpung ketemu bol Ya wis saya Kang, kanggo ngormati Bapak tuan rumah, uga kanggo bos kameramen gedingan, semoga anda sukses selalu. Kanggo ngubur masyarakat kota Langgen Sariah, maaf untuk Anda. Kanggo Papai Rendi, minang kasih maaf dan tanggung jawab. anggo Bunda Puji Maaf no. Duduk Kakang wis tega, wis jadi ceritane cinta Kakang cukup sampai ning kene bae. Maaf ya no. Dadah. Aduh. jaluk maaf duduk dada Kanggo Papai Dani juga Mimi Dani. Papa Thomas Nah. Papai Rizka, dilunuk. Kula mungkin demen mani karo wong ayu senajan nangis batin. Papai Rendi, anggo Papai Rendi, maaf butuh kakang wis tega wis dadi ceritane sampai ning kene bae. Bungane sapa mutusakeun cinta salah sapa menggotakeun tresna. Maaf kudu kakang wis tega wis dadi ceritane sampai ning kene bae. Wasit terbigas kasih kanggo adik Kang Rijal, Papai Dani, Papai Rizka minangka sedulur saking nunuk, Papai Rendi, Papai Dani, anggo pelindung kita Bapak Sersan Puji. Senajan senopo maksa wis aku berbuat dosa kuwen mah biasa cuma anane lidah. Papai Rendi,
Papa Randy sekian wis larati sing awit disakiti wis ora sudi aja tadi siji percuma sira atus banyu kembang insa pasenung sujud ning pangeran Papa Randy maaf tuku kakang wis teka wis dadi ceritane sampe ning kene bae masih disambung kembali kanggo Papa Dani bukan Mimi Dani anggo pelindung kita Bapak Sersan Puji anggo Papa Rizka anggo adik Kang Rizal anggo Kang Wadi Kang Madi Kedil berbingkis kanggo bos kameramen senajan senoke maksa wis ngaku berbuat dosa tuan mah biasa cuma ananing lidah anggo Papa Wadi sekian wis larati sing awit disakiti wis ora sudi ajak tadi siji percuma sira atus banyu kembang insaf senuk sujud ning pangeran maaf butuh kakang wis teka wis dadi ceritane sampe ning kene bae masih terbungkus kasih kanggo Papa Randy minangka sedulur saking Majase kanggo Papa Dimas minangka pelindung kita Anggo Mama Ulis anggo Kang Ulis Megasari Papa Rizka disambung senajan senoke maksa wis ngaku berbuat dosa tuan mah biasa cuma ananing lidah matur nuwun kanggo Papa Rizka minangka sedulur saking Nunuk sekian wis larati sing awit disakiti wis ora sudi ajak tadi siji percuma sira atus banyu kembang insaf senuk sujud ning pangeran maaf tuku kakang wis teka wis dadi ceritane sampe ning kene bae setitik ya artinya ana suci yang perbedaan Ya iya. nah sekin kan percaya ini bol preferensi kan anane kabeh para kiai ageng lan para kiai geden saking Ciamis akan percaya lamun saiki sira diajak ning kakang pasti dan pasti sira bakal siap kanggo jalanaken tugas aja watir kakang Jenggo wis siap sampun kakang lamun sekiranya siap ayo tinggalkan tempat kian kita bareng-bareng kanggo memanути tindakan Mas Putra Giwangkara semenjak golek disusun pakilasan utawa pak kuburan yang sakuruh sing ana ning wilayah Karawang merana ya gele ya ger Mas Putra Giwangkara aja kaget kabeh para kiai bakal bantu apa sih dari rencana lan tujuan ayo kabeh para kiai incangi kakang ya golong-golong lumaku api dene bakawis kelingan kena saja kelingan baik kelingan kena puncike mama serasan
puji gede mama sersan puji aja lali api den kelingan kenang sayangnya Edi bakawis kelingan kenang beci kelingan si neng asih kelingan kenang sayangnya selangkah demi selangkah Anissa Wisado ninggalaken tempat panggonan nanjak gunung temurun jurang paribasan manjing alas tungalas apa margana Anissa luminggar saking tempat panggonan isun sengaja nurut ning segala ucapannya Abah Sarpi bahwasannya kayak nenek Abah pernah ngandik ning hadapannya isun tentang masalah impen sing saat saiki isun alami Anissa lamun saliramu pengen duweni sinandingan saliramu kudu gelem nglakoni salat ning tengah wengi isun nurut ning ucapane sing dadi sudarma wong tua ananging ngrasakaken aneh ning pribadine isun lagi enak-enak isun ngejalanaken salat ning tengah wengi terlintas sosok pemuda kang bagus wujud rupane sapa pemuda mau wong iki ayu ning rupane sopan santun tutur basane Mama Iriska sareng Mama Intan gede ngajalan Mama Yanti gede api dene kae didiansa pos Cilegon Banten kelingan kenang sayange bakawis kelingan kenang petike ae didiansa kelingan si kenang petike gawe penasaran ning batine isun kaya tekad ning atine isun pengen pisan tepung dadi sawiji kelawan sosok pemuda kang ana ning bayangan isun ananging ngrasakaken keder dilawani isun anane setengah wana sampai saat saiki isun durung nemuni karo pemuda sing ana ning bayangan isun waktu saat mau ning endi sampean Kang Mas sanane aja gawe penasaran ning batine Anissa yang senenge lan kuayang bungae lamun isun bisa tepung dadi sawiji kelawan sampean Kang Mas menolong mate menengan segala capli bisa ngocap sekecap boten saged ngandika Mama Yanti jelali Mama Yanti yang gede api dia nih bakawis kelingan kenang becike ae didiansa kelingan kenang sayange wong becik pasti ketiti sumpaning batine Anissa yen durung bisa amprok pajongok kelawan pemuda kang ana ning bayangan isun ora bakal muli ana ning tempat panggonan ya Allah Gusti kang Maha Welas lan Asih moga-moga isun diparingi jodoh kelawan pemuda kang bagus ning rupane kaya uripe Anissa ngrasakaken seneng lamun bisa tepung dadi sawiji Abah
Kula nyuwun doa restu ingkang pangestu dumateng panjenengan. Najan rakane pangkeng ning batin pengen bareng ae didiansa ning batin selalu barengan. Najan dilali-lali maksa bilali dilelipur tambah lawas tambah kelingan gaya katon sekoyong api deni kaya katon sekoyong. Astagfirullahaladzim. Anissa ngomong dewe kan laksana wong edan sing kaken setan kaya maling sing kekurangan gawan barang anu Anissa anane setengah alas ya kima daripada pikiran isun pusing arep lirending ning sesore wiwitan sing gede kanggo ngormati mimi tuan rumah mama tuan rumah angger kelingan enang kanggo ngormati masyarakat Telaga Sari apa kini Langgen Sari spesial khusus kanggo bos Bina Remaja Indah Mama Lora Supagi uga kanggo Bapak Puji Minangka Pelindung kanggo para undangan sing masih setia kelawan Bina Remaja Indah wabil khususnya kanggo musisi Bina Remaja Indah sing ganteng-ganteng dewek. Kanggo mimi tuan rumah kanggo mama Erandi mama Erandi saking Majasi yen bengi kelingan bae angel digawa turune demeni wong lanang sing wis ana rabine pengen ketemu aduh isin mareke kanggo mimi kuwu tati padahal si ake wong lanang sing lengoan tapi ati dipisah demen wong liyan. Ayo masih kanggo mimi tuan rumah mama tuan rumah kanggo sedulure kula kanggo Kang Conot kanggo para undangan sing masih setia kawan Bina Remaja
wis rombongan wong Majasi kanggo Mamae Rendi. Rabi siji yen bengi kelingan bae angel digawa turune demeni wong lanang sing wis anak rabine pengen ketemu aku wis alhamdulillah istirahat wis oli ya rasa penasaran temen ning batine. Wahai kabeh para priagung Banten, ayo kita aja ada sing singgal kari, kita dak cahaya kang ana ning hadapan mata. Ayo kabeh para priagung Banten. Suara apa ini? Ayo Patrio Banten, cahaya ana nempel ning badane kita wadon mau cahaya. Apa ki? Aduh. Roma. Sekecap beli bisa ngocak Kang Ato beli bisa ngocak Gusti Sabah ingin Priwen Sumarja. Bener-bener kula kaget dening sapanduran. Ada-ada kula kapanggih kali panjenengan anak ing Serjoning Wana. Sekecap beli bisa ngocak sekecap boten saged ngandikan Senalika mau kula sengaja ngedak sawijining cahaya mlebu dening Serjoning Wana. Lawan boten sengaja kapanggih kali sesembahan Banten Sabang Kikin. Mungkin panjenengan banget boten ngawruhi sinten sejatine kula. Ingsun wis paham lan wis jelas sapa sejatining awakmu. Lamun ora salah awakmu sing duweni aran Sumarja, putra saking Pasundan tempate saking Gunung Tangkuban Prabu, minangka murid kinasihan bisa ngucap Papa Yandri minangka sing duwe simpang minangka murid kinasihane Kanjeng Rama Syekh Syarif Hidayatullah. Dados panjenengan sampun ngawruhi kula Sumarja. Ingsun Wiswara Sumarja. Apakah sesembahan Sabah ingin mengenal Kali Wanoja mau? Justru ingsun durung mengenal lawan sosok wan dan bocah wadon mau kang ana cahaya kang tumempel maring badane. Lamun den percaya maring dirine Sumarja, apa mulane saking kairing kabeh para priagung saking Banten. sekecap bisa ngucap sekecap madu mamaran sekecap sih beli bisa ngucap Sengaja aninggalaken bumi Banten, iwal kang dari tujuan orang liyan. Iwal lagi pengen amarti surte cahaya sing sumung-sumung abdur ing pamore, seolah-olah parak dening mata
tapi bakal wis pergi. Ternyata nyanya aduh. Sampai ingsun ninggalaken pengawat kulon tumekah ning pengawat wetan. Sampai mlebu ning tejerone wanadri kang gedhe kekayone. Iwal tujuane lagi ilari cahaya mau. Sing kecap plebis ngucap pangatong. Sing kecap plebis ngucap. Bener-bener aneh sesembahan. Apa margane kulangan di gagang kaya mekaten? Berarti tujuan kula kali panjenengan sengaja senajan kula boten sederenge boten kapanggih kali panjenengan. Ananging kaya sami. Kula meninggalkan panggonan kaprintah saking Rama Guru. Sumejane kongkon teka ing telatah Kerawang. Kongkon goleti patilasan Syekh Guru. Ananging kelawan tanpa den sengaja ing setiap perjalanan kula kapanggih Sini manci jadi ketulisi tuh kegawang janji. awal kula kapanggih karo sawijine wanoja. Ananging kula den kagetkan karo sawijining cahaya. Amarkang dadi penasaran. Kula sengaja sami kali panjenengan sesembahan. Sumejane ngedang sawijine cahaya sesembahan. Dadi asline Sumarja iki ditugas maring Syarif Hidayatullah joget tumekah anak ning Kerawang tujuane nglati petilasane Syekh. Nggih pangestu. Sekejap bisa ngucap papayantri sing wis Sumarja Di dalam sesembahan pribadi ingsun sabakingking kawilang Sultan Anom kang ana ning Banten. Kelawan kehadirane cahaya kang secara tiba-tiba muncul sempat mengebohkan ing rakyat Banten khususnya. Ingsun awatir mending-mendingane cahaya mau arep gawe becik maring bumi Banten. Lamun sebaliknya arep gawe Allah, tentune rakyat Banten kang bakal elu dadi korban. sekejap bisa ngucap sing ora disangka diduga-duga. Priwen baika ingsun untuk bertanggung jawab sepenuhnya maring rakyat Banten. Sebab bakal seorang pemimpin iku kulukum roib maskulun an royati. Kabeh sira kabeh bakal dituntut ing pertanggung jawabane sesuai kepimpinane waktu ning alam dunia. Termasuk sing saat saiki ingsun sebagai Sultan Anom. Mulane sumpah ning batik sabakingking sampai kapan bae sabakingking ora bakal balik ana ning bumi Cirebon sedurunge ingsun bisa memecahkan misteri kelawan keanane cahaya sing dadi suwijining pertanyaan atau PR ning saat saiki. leres sesembahan. Sawijine tabir kang masih tertutup rapat. Sawijine tabir kang perlu disingkap. Amarga kula banget penasaran. Lamun kula durung ngawuri apa sejatine di balik cahaya mau. Sesembahan, Priwen sabakingking. coba sawangan sesembahan. Apa panjenengan sami ningal kari kula Sumarja? Niku cahayane sesembahan. Bener Sumarja? Bener bercahaya parak di depan mata kula. Ora salah cahaya mau Sumarja. Mangga, Ayo para priagung Banten dikedak kita cahaya kejar mau. cahaya mau. Sesarengan sesembahan. Wong becik pasti ketite. Serat salira Mama Iriska wengi tadi tos katampi kan tenen mau gue wona kang
Yoni disangki serat katresna serat salira angaco dina jajaran kalima mamai dani aja lalika mulis tragasari aja lali salawase Rama wis percuma angulis senajan sampean sumpah sun masih tetap kelingan bae jam dauri lagi waktu masih berenang waktu bengi mendisi Kanjeng Rama ku Rama ngasih sampean lelakulan ya Allah Gusti padahal si kula ku bekti bapak kuwi nurut sempritae papae liyo Rama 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 mendisi Kanjeng Rama ku Rama bocahku jagat beri baik kaya patung koro-koro maning harapan mola sampean ku tegel ya Rama tegel-tegel priwen tega karo Anissa sampean ku Rama bocah dua raja beri mama tuan rumah aja lali selawase langka wong tua tegel karo anak tuli langka wong tua sing leman karo sing dadi anak selama aluk buktinya sampean bohong kelawan Anissa bohong priwen sampean ngongkon Anissa manjini setengah wana laman pengen ketemu kelawan pemuda kang anane lintasan bayangane Anissa tapi apa kenyataannya Rama Celale papa Andri minangka sing duwe simpel priwen sirane kugeger apa sirane kula ku tiwas seneng tiwas bunga nurut ning omongane sampean dilawani isu ning tengah alas wedi-wedi ora tak rasa wedi cara dewek si pengen ketemu kelawan pemuda sing ana ning lintasan bayangane isu Anissa Rama tong boro garap ketemu kelawan pemuda mau pos binar maca indengan mama yus dewek kelingan kenang becike sira manggulati wong utiraken gulati panganan kari gulati wong aja dipadak kena karo gulati bolen karo gulati ganyo Rama kula Rama ketemu nek karo wong segrombolan pirang-pirang sing blidi kenal Rama sakrombolan pirang wong lanang kabeh Rama ya bukan wong arep ngangkat tarut wong iran tipis lapene gawe bumbu selawase paling gak kuno wong lagi kerja bakti ngoprek tikus sampai Anissa melayu-melayu ku Rama sampai diwolak-diwalik Anissa ku Rama diulak-balik ya artinya ditarik menek kulane aku sing gemeter kabeh mulane kula melayu bae Rama anu ne mabri diapa-apa kena selamat kula ku Rama alhamdulillah kok kena ya Acara sareng ae dia keding kelingan kenang becike kenang becike
menurut sawijining bayangan sanalika sira lagi sembayang tengah wengi Terus Rama. pada waktu sira nglakoni salat hajat sing patang rakaat kun lamun sirane beli bobat karo wong tua makunku bener kunku nok singaran wong luru jodohku gampang dening Wong angel becik pasti ketitik. Pasti ketitik. apa bisane wong tua singaran jodoh gampang dening angele Napa kuno Rama? ujar yang basane wong ngaran jodoh kuno gampang asal sirane seneng bocah lanange niat kunku ketemu Angele Kanjeng Rama. mung bisane ngomong apa bisane dening angele ruru sing sukun runtutku kangelan Wong ala pasti ketara. Pasti ketara. sedangkan kelingan pada waktu sanalika omonge Kanjeng Syekh Rama Guru singaran jodoh kunok babat bibit bobot Boten Rama. oh ha astagfirullahaladzim ucap ini aku mau golong-golong Aja-aja golongan mau udak Anissa. Papa kuingin kelingan kenang becikne. ini bocah pada beli duit adab bocah zaman yen mah Panjronong bayi Rama. mancing hubungin wong beli permisi maning wah sadang ngladeni 5 bulan bocah sadar soak oh la ilaha illallah Masya Allah. Kok si kaget. saya edan Mudag-mudag apa sih kuno Rama? dudu kok dingin Wong gak ireng tipis lambene. Gawe bobat selawase. selain datang menajak kursi bocah Mudag layangan kayaknya sih. Ci ributnya kuning kelek kuno Rama. udah kelayangan mah yang mana kelayap mulak-mulak nih kene ucok angel Mama yongos ajaran selawase. Ajoe gede. caca dilatini bocah zaman kin mah kono Kira mak. Beli duitnya etika ya bocah Rama. zaman kin mah ning sekolahnya laka belajar etika Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh anak beli siji maning bro Kakang sawise luwih jelas anane pamor sing marong sumong-sumong kaya sepuhan tembaga beli salamaning manjing ning pesanggrahan ning pondokane Habib sing nembe kepetuk lan nembe ketemu kakang. Iya Raji. Ya Kamas ora salah andeleng. Sawijine cahaya kang abor dening pamore mlebu dening griyane Syekh kang boten isun kenal. aku bakal tak takoni kakang. Ayo Raji. Tapi sedurunge awas sampean. Karena ning sejoning hal iki karo anane cahaya pamor mau tentunya kakang dheweke durung weruh termasuk kula. Jadi tentunya mengko bakal dibedah lewat perjuangan kita wong loro kesatria-kesatria Cirebon. Apunten Habib. Kula ki sengaja arep takon. mangga Kinki wilayah apa kini Habib? ini wilayah Kerawang Wilayah Kerawang. Punten sedurunge kula ki santri sing Cirebon. Kula ki asal sing Ciamis, Giwangkara. Lah niki kadang seperguruan kula saking Pejajaran Kakang Sumarja. jadi silaki sing Cirebon Kula ki sing jati Pesambangan sing Cirebon. dudu toli silaki mancing ning gubuge isun laka permisi aku silaki udak-udak betul Punten sedurunge mangga kula ki sengaja gedak suwijining cahaya. wah Jadi kaya wujuding andaru
kaya wujuding braja sing mancing ning pondok ning pesanggraning Habib. Siraki berubli jagat beduk ngungkung laka petromak laka delepak. Lah ya niku mula kula sengaja pitakon kelawan Habib cahaya apa sing senyatane Ayam buta mengah orang buru-buru acan boro-boro mikir cahaya. aduh kakang priwe Habib Syekh Agung iki sengaja nutupi kelawan arane cahaya lan pamor mau sing kedeleng jelas sing gawe silo ning pandangan mata kula wong loro. Terus takon Ray. Takon Saja bosen lan bosen, sing penting kita duali penjelasan. Oh, Buat menawa pitutulat pitunjuk tekaning tempat dia. kelawan tembung sing pasti ya. Iya. Dudu Punten mekono, dudu mekono. nggih. Singaran udak-udak cahaya udak-udak cahaya sirado sing cerbon tekamene ku tujuane priwe. Hari nyatane makula iki keperintah dening Kanjeng Guru Habib. Sirako. Kanjeng Guru Syekh Syarif Hidayatullah Maksude sing dadi tujuan napak tilas sejarah penyebaran Islam sing ana ning tanah Kerawang. Dadi lagi nggulati situs peninggalan makom Kanjeng Guru Syekh Guru sing ana ning tanah Kerawang. siraku Ulake wong tujuan loroku. tiang kali. Kari masalah takon petilasane Kanjeng Syekh Guru yang mrene takone. Dados Habib nggadahi suwijining hubungan utawa silsilah kelawan mendiang Kanjeng Guru Syekh. Lamun sirane pada ngantel maisuki murid ke-10. Murid Kanjeng Guru Syekh. Kakang, Berarti kebeneran anak titik terang bakal tinemu karo titik terang pengakuane Syekh utawa Habib Agung menurut rentetan silsilah iki masih termasuk santri murid mendiang Guru Agung Syekh. mungkin bisa ngaudari ya Kakang Punten, Sumara Syekh. sing langsung takon Kakang. bakasan Syekh Guru keceluk pinter ngaji. Nggih. Bakas isun dai 3 miliar umat sarpi. oh dados panjenengan asmane Hisarpi Sar iku nulung piku tawasul dadi suma sering nulung kanggo tawasulan. Oh, Habib Sarpi iki. jadi Akeh temen kita wong loro ora salah Ray Ora salah bener. ora salah mlebu di tempat gentruk menawa Hisarpi mampu jelasaken lan nuduhaken silsilah lan patilasan Syekh Guru maka kula nyuwun penjelasan panjenengan Konon kuno Habib rening panjenengan sawijine santri muride Syekh Guru Maksudnya nodokaken priye? makom situs peninggalan Guru Agung Syekh Guru mendiang sing ana ning tanah Kerawang. Adapun masalah kuburan mah ya beliweru. Tanpa jawaban kiyen ketemu kelawan termasuk santri pareke termasuk silsilah sing nomor 10 ya pada ning jawaban. Dudu mekonon dudu isun kinutupi ana sejarahe. Sejarah iku pripun Habib? Sanalika zaman bengen ku golongan abad ke-14 isun ki oli weling Apa kang dadi weling lan amanate Habib? cung jesarpi yen benjang besuk gede laun-laun siraki go lamun eyang ku jewis mundur singalam dunya dulu jetongkonana petilasa Amanat lan pesene Habib. lah ceritakan isukan balik Nggih. usah khatam Quran apa balik Nggih. lah lawas-lawas ngrungu Mireng napa nih? bahwa Kanjeng Syekh Guru sing ana ning Kerawang ku innalillahi lah singaran wong ngrungukan beli kudu tinakin ngrungu suki kisun kumene Tenggang waktune. ngono Nggih. lah barang anu lagi waktu semono kumbok iki tau meteng nyidak dadi lawas mani ngarep menekku Ya manusiawi Kakang. Ari masalah mengkono kangen karo wong wadon kok. Umur Kakang. Nggih. terus pripun Habib barang menek ibladus isun dewek kayong boro-boro mikiri pesantren bae ora ya sing utama memikiri pendaringan Sing paling utama Oh. wetenge ku ya Habib. barang tekan kene puji Ladalah Kakang kedeleng banget. kenapa? Sebulan Jelas cahaya. marung sumung cahaya. Ika, saya nambah. Bilang nanti kapan ya kuno. Oh ya,
ya ya anak ya Astagfirullahaladzim. Dodok. Allahu Akbar. dodok La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Barakallah Ampun ya aroma wangi Habib. Subhanallah, la ilaha aroma illallah. melati mamune Nggih. kiyen ki harane roe Kanjeng Syekh. Oh, nikin ki Habib. Heeh. Mangga supados ang wujudaken sesuai kelawan titian tujuan kula. Pailaran makom Kanjeng Guru Syekh Purba menawa dados titik terang Habib. Mangga Habib. Pun mapukat be bisa oleh petodok Nggih, ya. mangga Habib. Barang-barang. Mangga sesarengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ususon ila ruhi Syekh Purba binti Hawa bil muslimin wal muslimat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Syekh kula atas nami Sarpi sedaya sareng para santri sing Cirebon bok pilih kula ki gadhe kesalahan lan kleputan nyuwun agung pangapunten lan bok pilih kula ki mengganggu ning keterangan Kanjeng Syekh kula nyuwun agung pangapura lan kula ki njaluk pitutuh Kanjeng Syekh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalesan Kerawang ya artinya mati lampu karo beli mati lampu pada baik. Mungkin karena cahaya Kanjeng. Saking padange cahaya roe Kanjeng Syekh. Saking amalan perbuatannya kang banget mulia, sering aweh bantu marang mulian, mulane pekuburane padang sih. Kakang singarane wong alim, singarane ulama iki ya tentune kaya kono. Aja Gawe contoh rayi. Lah akeh sing pada mengagumi kelawan pengajarane Habib. Kula ki percaya. Dadi bener ning kene ki kuburane. Astagfirullahaladzim. Dados niki angwiwiti gumlaring Islam dateng tanah Kerawang. Ngono. Sanalika Kanjeng Guru Syekh Purba mendiang gelaraken ajaran Islam. Ngono. Mangga pripun niki kelanjutane wontene makom Kanjeng Syekh Purba ingkang wonten dateng lingkungan pesanggerahan Kerawang. Dadi ning tengah-tengah tawasul mau kah ngomong isun ki batin Kelawan karo batin. Nggih, nggih. Bahwa Rekes si batin. ya rekes ku jejaluk. Barang ngomong Sarpi jiyak isun kini kene bahwa raga isun kini dikubur ning kene kunutut bukan batak. Nggih kakak tinggalan kakak. Katon deli. Nggih Jelas ketinggal. jelas lan kadeleng jelas. Katon ya. Nggih Bukan ketinggal. batak nggih. Katon ya. Mangga. Nggih ketinggal. Kutu bukan batak. Nggih. Bahwa isun kini kene kula amanate Kanjeng Syekh kanggo sira wong loro. Kula pirekaken lan kula sumpingaken Habib. Dadia saksi bok menawa bedai sejarah ing tatar Kerawang ning lebakin kiyen kedadian pecanden aranana Pulo Batak Kerawang. Kondengin Rama. Ya Pulo Batak Kerawang ning kene kok tempate wong wirid, tempate Dados benjang mengko kanggo kesinambungan sejarah niki ingkang meneruskan kawontenaning makom Kanjeng Guru Syekh Purba mendiang iwal kawontenane teng Pulo Batak Kerawang. bokat jejaluk ning kene kejejaluk karo Gusti Allah beli kena karo Kanjeng Oh, Syekh. nggih sampun kawatos. Nggih, nggih. Kondengin. Iki sing nyendel bae manuk kasih gambreng. Sampean mau ngobrol kok seenak baik. Beli mikirin Anissa. Kari masalah agama mah ya kudu enak. Rama Wah, pemuda sing ana bayangan neneng Anissa ku yakin Kang Mas Sumarja Rama. sira mah kari deleng bocah klimis mau konon. Yakin Rama. Rupane bokong ting kredit bae. Yakin Rama. Habib, Beli salah Rama. kula ki arep takon. Mangga. Ya sawise makom Syekh Purba saiki bisa ditemukaken. Ya. Hari kuwen apane Habib? Oh, niku. Durung delaki durung. Niku. Iya. Sinten niku asmane? Anissa. Anissa. Oh, dados namine ki Anissa. Anissa bin Sarpi. Lamun keparingan jodoh maya kaya kula ki ya bagen kene. Kari sumakun kuduwe mantu ku beli pilih-pilih. Pripun Kun mah sih? syukur-syukur wong sugih arep pananakan juragan. Sing penting mah selawatane pasir. Hari katam Quran ki wis beli kitungan.
Kot Quran iki wis blek tuan katam maning katam ya santri Cirebon sing katam pirang-pirang balen kaya kula. Ini luru mantu masih kayak model kin bocah katam Quran. Sampai yang terima. Punten Habib, punten Rayi. Priwen kakak. Ya orang memungkiri kaya langkah wong lanang lakon nonoman lian kang bakal menolak lamun nyawang wong wadon kang ayu kang kaya mengkene. Kayak karunya. Anu Rayi kudu inget. Priwen sih kakak. Inget Rayi. Priwen. Inget siapa sini nguma. Kurang Apa? wis duwe istri. Tengok wong terapi loro wong Islam masuna Rasul. Kula nek emong diwayu kurama blenak wong diwayu. Enakan di poligami. Cari siapa? Tak konape bocah kuda. Carane aja nganggo jalan mengkenen sampean kok kakak. Rayi. Aja nglibataken wong sing ning omah. Sing ning omah ya endah. Endah. Kula ya tentune sampean ngrasakaken dhewe. Wah, blesak sampean makin kaya konon Kang makan. Mas ngerti Rayi. Kadange Kang Mas sedulurne Kang Mas dadi garwaning pribadimu. Ing satiki Kang Mas mohon aja selingkuh karo wong liyan sebab lamun sepisan dibibiti bertindak selingkuh karo wong sejen ora bakal bosen malah bakal nyandu bahkan durung tentu Anissa suka lan terima karo Rayi ing satiki. Tuh kakang iki demen tak karo Anissa. Lamun Rayi jelas pengen ucapannya Kang Mas ing satiki semenjak pandangan pertama pandangan Anissa kali kula selalu Oh, demen. kula demen Rayi. Menek. Aduh, priwen. Aduh, ces di map kulitnya kerasa ces. Rasanya adem. Aja ngadu wong lanang. Maksudnya sampean? Isune demen karo Sampean Anissa. Ya, Kakang Sumarejane demen. Dudu sirane ki demen ning sapa? Demen sing jago katam Quran, tak demen sing biasa memanas wong wadon. Ah, sing pinter mangaji piye? Ayo, sok. Awas Dalam Kang Mas. lamun milih wong lanang sing hati-hati sebab ora enak dadi wong wadon lamun diwayuh. Urusane kula Kang Mas. Enak. Wong diwayu wong bak banyu ombak segara. Oh, Apa cek? Wong diwayu Kelara-lara. singen tambah gembira. tambah gembira. Kang Mas Diwangkara. Ya, Ngomong apa Den? Isu ngarep terus terang nih hadapannya Bagus ya sampean. kudu kaya konon. Kula nyuwun siroko. Kula jaluk maaf nih sampean Kang Mas. Senajan sampean demen kelawan gurine Anissa tapi punten kula cuman demen kelawan Kang Mas Sumareja. Demen karo Sumareja. Nggih, Lus. Beli demen karo Isun. Ora kula demen Kok sampean. jak kawin. Masya Allah. Punten Beb. Iya, sirama duwe ilmu ikhlas. Kula mangalah. Yo, Anak iya. kula ki jujur memang kula ki wis duwe garwa wis duwe rabi. Kadange Kakang Sumareja ya bocah sing pejajaran. Cuman kula ki mengkenen Kakang. Kakang supaya dadi catetan Anissa kelawan Ki Habib Sarbi Syekh Agung saking Pulau Oh, Batakrawan. ya karuan kita mah. Anissa kawin kanggo Kakang Sumareja kula ki apa. Tapi karo catetan penemuan makom Syekh Uro sing ana ning Tanah Krawang aja diakui sing menemukan makom Syekh Uro Kakang Sumareja sing tercatat ning sejarah Cirebon sing menemukan makom Kanjeng Guru Syekh Uro mendiang Kiwangkara Putra Jawa. Adil. Amran adil ya. Oh, tadi Anissa kanggo Kakang Sumareja penemuan cagar budaya situs makom Syekh Uro Kiwangkara sing menemukan sing kecatet ning sejarah Cirebon. Priwen dari sampean. Ya. Jadi Rayi Kiwangkara rela ikhlas memberikan Anissa kali kula. Ya kula ki cukup adil Kakak. Ada yang punten Rayi Kiwangkara. Priwen Kakak. Di antara kita wong loro anggone tugas lan kewajiban kanggen restoning golek di patilasan sesuro ing Tlatah Krawang dudu pribadimu. Kula gak ngerti sing diperintah ki Kakang Sumareja, Iya. tapi beli mungkin bakal ketemu lamun tanpa bebarengan karo kula. Ya, Jadi kula suwun Kakang ki kudu adil, kudu bijaksana. Artinya supaya Kakang ki ya oleh berhasil kelawan tinemu keramat tinemu jodoh kula menemukan makom Syekh Uro adil kudu Kakang supaya tekaning Cirebon Kakang oli alam kula
oli alam nih guru Sesari Bidayat itu. Jadi tujuan pribadimu sekedar kepengen oli alem Kula marang Rama pengen Guru. dicancung karo santri murid sing Cirebon. Angin punten Rai, Ya kakak. Dharma bakti murid marang Rama Guru. Senajan kita wong loro kang mampu menemukan patilasan Syekh Guru kang ing satiket kang wis dinamai Pulau Bratak Rawang. Aning tetep dudu semata-mata kang Mas Sumarja awak, aning kamas tetep kang bakal ngadep marang Rama Guru Sarip Hidayatullah bahwa kula kang menemukan sisis peninggalan ing Bratak Rawang. Kontingin silane ki urusan ken ki arepan gulat. Hal kang dadi pilihan lamun Kakang Sumareja kelawan sikap tegas pengen menyatakan sikap yen penemuan makom Syekh Guru Sumareja berarti terpaksa kula bakal maksa Syekh. Mungkin mah pada gulat dulu ngajani gubuk ya. Oh mengkonon Sajan atuh. tanggung jawab kula. Rama mertua, niki urusan pribadi mangga. Menyelamatkan diri, Anissa Rama. Direke Birama. Kakang Ya, sepisan maning kula nyuwun ketegasan Kakang. Ani saja kanggo Kakang Sumareja kula suwun kula sengaja menghambakan diri kelawan perasaan memelas ning Kakang Sumareja ya tulung sampean ki bijaksana penemuan makom Syekh Guru aja diakui ning Kakang Sumareja Kakang kula sing pengen kecatat ning sejarah Cirebon isin banget mengerti Rai. ya Aning ing saat iki siran done hak pengen andoni nama kang menemukan patilasan Syekh Guru ing Rawang. Ya. Anu sebalike, kang Mas duwe kewajiban lan hak anggone lapor marang Rama Sesembahan kanggo menemukan Wah. ing saat iki. ya nakal sampean bakal kaya kurang nakal sampean arep ngejak ribut bakal kaya kurang sampean Ingat Rai, aja nutupi bening amarah nafsu sira. Lamun sira nutupi bening amarah nafsu, niscaya sira bakal kaniaya. Sebab kawurana kabeh pesantri lan murid ing Padepokan Tlatah Cirebon kang wis ngrestoni iwal Kang Mas Sumareja kang kongkon goleti patilasan ing Tlatah Rawang. Kakang Sumareja Ya, paribasane lagi cilik rebutan banyu susu ngumpak dewasa saiki rebut lungguh leput kehormatan tak anggap wajar laksana iwak wis manjing ning sejroning wuwu bisa manjing beli mungkin bisa metu keramat makom Pulau Batak Rawang sing jadi saksi tak kubur ning lintasan makom Syekh Guru woi kabeh tenaga bayaran saking Ciamis kumpul ning Pulau Batak Rawang. Jadi aja dianggap kula ki tindak nyalira. Wis tak persiapaken kula bayar tenaga sing terlatih kanggo gedak tumindake Kakang Sumareja. wis den buka sedurunge Rai Kiwangkara. Ya. Lawan pemikiran otak licikmu, sira sengaja ambek sawijining prajurit bayaran. Kekuatan sing wis tak persiapaken tenaga bayaran Kakang Sumareja. Anami aja bangga Kiwangkara. Apa sing dadi kadiran Apa sampean? disangka Sumareja nyalira ing tempat iki? Diperintah ki dhewekan sampean ki Kakang. Tapi sira bener bae pengauri sapa di balik Sumareja? Siapa Kakang? Sawangan Priagung prajurit saking Banten kang saja miring tumindake Kiwangkara. Paingan tan paingan kabeh tenaga-tenaga bayaran Kakang Sumareja ning sat saiki bisa buka mata dadi anak sing dianggap kekuatan sing dianggap cucuk Kakang Ya, dadi sampean ki wis dipersiapaken sedurunge apapun sing bakal terjadi, Reni kamas banget ngawuri tabiat lan watak pribadimu Kiwangkara. Ing saat saiki demi Rama Sesembahan, demi Rama Guru, demi situs peninggalan ing Tlatah Rawang utuh lan abadi, aja sampai dikoyak-koyak barang pribadimu. siji jawabannya Kakang Apa? putra Cirebon murid-murid Cirebon di antara kita kudu ana sing mati ning makom Syekh Guru apakah putra sing Pejajaran apakah putra sing Ciamis kudu mati woi tenaga bayaran Ayo, tangkap lihat prajurit Banten buru mati Sumareja Perbayaran saking Ciamis, maju. sehingga disiapkan kekuatan kabeh tenaga bayaran Mas Malang foto tenagane sira tak butuhaken ing waktu ki kanggo apa sira tak bayar kelawan suwijining larang ning jumlah lan wilangan ayo tangkang prajurit Banten Oke, jawara ciao. rame-rame Bidayokan.
suara Kopi para piaguban dan ketinggal ajak ibu sejentak. ya Semua kami, awas, lebih lihat, hebat, lebih kemarin, lihat, lepas, buat, lihat, waduh, boy, aku mewah jaya sungguh lincah, jawara ciao. mawa teja mawa Oke, piagung Banten, ajak ibu Bapak sejentak. Ekwi Indrayogani. Oh, what? ketinggal si ketepian